Halo guys, assalamualaikum. Hari ini utine Dirga iki ngene mboke Banyuwangi. Alamate ya iki Sempu Togong. Lah saiki mbokku iki njangakne aku genjer, guys. Karena apa nang Tulungagung genjer iki gak enek lho, guys. Eneke liyane gur sawen mani, sawi-sawi ngono kae. Bosen. Aku dadi lek nang Banyuwangi senengane dijangakne genjer. Kon ndi to mak genjer iki molek oleh, Mak? Alah karo matun karo golek. Lah ya iki lho Besti, krungu apa ora iki lho mbokku. Umure iki wis pira Mak umurmu, Mak? 6. Swidak 6. Mbokku lho bapakku kae 82. Iki mau maton karo golek genjer iki lho Besti. Iki lho, genjer iki ngene iki karemanku, senenganku ya genjer. Ingat masa kecil pas kurang mangan, kurang wareg biyen kae lho. Lah saiki aku pengen jangan genjer.